Oke, kenalan nih. My name is Kimbol. Oh iya. Syahrini. Hah? Syahrini. Woi. Syahrini. Sabun nimbang ke? Apa? Sabun nimbang ke? Kenapa bisa? Ayo. Tutup pandang titi. Ayo Bol, kekarana, ayo. Ayo semangat mas, semangat mas. Iya ya rong atus ya. Wah iya. Nek rong atus digandeng tangannya. Oke. Okay. Wah. Siap. Tapi ya ini. Ke. Sepetan mas. Ayo. Sepet. Mas. Kekarana. Kekarana. Wong akrami. Sretinon neng masewaka maneka warna peteng odyono miyang manjra sa Prabanyo sumerat obro prabanyo kang sumerat kenyareng teco sisireng adek pok wembo kekondo mre beng ma roto ma
Mangambar kongas sokang nyoto enggeng becek marata bate sarto kawro ing wukum kang ibadah langi rangi sokoro lewang topo ker paweh ing an iku pantes kuranana kake saratane ka uruhana sang saya dalu para biar syarat lintang ganggu madap titi sonyo matya ratri lumrang kandhaning bos beto ong karang dewan putyane roh sang dwija wara mrengang lir swaraning madu bronto manung sungsarining kembang emplek-emplek katapu anakku lewat kayu lawaya oleh-oleh bisa
Thank you.
Sing sot nganggo suling. Maklungi. Matur nuwun. Ngapunten rada telat karang lakone dawa. Dawa kaya ula. Matur sembah nuwun. Nderek mangayu bagya awet ndalu punika mujudaken edukasi miwah sosialisasi dumateng para warga masyarakat mengenai tentang perlindungan data pribadi dalam layanan publik. Nah, menika kedah saged njagi data pribadi menika sampun ngantos dipun share-share. Mengke nek nganti di nggo wong liya diambil alih kalih wong liya mengke malah mboten merayogi kedadosanipun. Matur sembah nuwun. Nyuwun gunganipun jineman ular kipat, jineman ular kipat. Penyanyi pun Mbak Niken Asia saking Semen Gunung Kidul. Ayo Mbak, ini klasik kan jineman bae. Keselawake do kademen ku ndak nek kon ngadeg ndak do. Ketok mengkerte. Monggo Mbak Niken. Ana. Ndak doteng pelitut. Becik apa wang urip neng ngalah. Mane, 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 mane.
nek dhuwur pangisor ta terus ha sak penakmu arep dhuwur pangisor. Oh nek aku tetep trimo nang ngisor men gur gari pasrah ya terus. Pasrah. Wong iki bagus kok lah. Monggo mbakne kan jenengan teng dhuwur. Wah. Kula biasane teng ngisor kok. Ora ento, ora ngrekasake to. Aku kan ngono ki to. Ayo. Ayo. Pepesane suwe sing nyuwara mbak nek kan ki mesti ana sing apa ya wis ana lah ke oknum piyaga weh biasane sing jaipong ngono weh ya ayo sing jaipong nembang yo ayo dadi ati ya tutup anda titi ayo bol tak sawer 200 bol tenan nek kowe gelem ajeng. Ayo ngadep. Kancane. Duetke karo Mbak Intan. Ayo. Ayo mul. Ngadep. Ayo majuang disepati sik. Neno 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 neno. Ayo mul 200 lho. Gak ayo. Mas dah. Hah? Nembang. Ayo ayo karo sapa? Ayo karo sapa? Milih-milih. Milih dhewe, milih dhewe. Kasih tadi Mas. Sing anyar sing aja mega tutuk iku. Ora ora. Kale niki mon. Endi? Niki mon. Niki sapa? Mbak Nisa apa Mbak Intan? Mbak Nisa, Nisa, Nisa. Ayo. Mbak Nisa. Heeh, ayo digandeng ngadeg, ayo ngadeg, ngadeg ngono, ayo. Cepet. Mbak Nisa. Mbak Nisa. Karo. Tak sawer 200. Setunggal mawon lho. Lah iya siji wae Mbak Nisa. Sik Nisa sing pundi? Lah iki sing ngandike Mbak Intan kuwi. Oke, siap. Wes. Monggo. Alah wis kek ora digandeng, digandeng tulungi. Alah kek ayo to. Alah mbok ngregani pengarep neh, Pul. Digandeng. Bisa, ha? Digandeng. Digandeng ayo. Eh, sik. Kae lho. Sing cilik iki lho. Kae lho sak esuk iki, Pul. Mbak Intan mawon. Ha? Mbak Intan mawon. Mbak Nisa, Mbak Intan wis. Mbak Intan wis serti. Nggih, Mbak Nisa mawon. Heeh, wis ngono digandeng, ayo. Mangga Mbak, nggih mangga. Heeh. Subhanallah. Subhanallah apa? Monggo. Ha eh.
Pripun Mas Dra, Mas Dra. Pripun? Nembang, Mbak, nembang. Nggih. Balok ndol le. Apa mul? Balok ndol. Kurang ajar tenan. Mboten maksud niku, mboten, mboten. Niki kan pripun Mas Dra? Salaman sik, kenalan sik. Nggih, kenalan piye? My name is Kimpul. Oh iya. Syahrini. Syahrini. Woi. Syahrini. Sandirana. Kula Anisa. Nggih. Mau pergi kali sinten, Mbak? Mau pergi kali sinten? Kula kalih Mbak Intan. Transit nipun ten mriku nggih. Nggih. Sampun nimbang nggih. Apa apa? Sampun nimbang kan. Rencang-rencang do nimbang ngeten bubuk jasman. Nggih, kan mau rencang-rencang nimbang ning kula mboten. Lah lah pripun? Mesak ketimbangane. Over. Overhead. Nggih. Heeh. Niki niki kan pripun? Dadi ati ben dibawani Mas Kimpul. Oh, nggih. Permintaan dadi ati. Hah? Ana sekolah ngadiran iki mau WA aku wong. Bahaya iki wene transisi. Ayo. Tutupan titi. Ayo, Bol. Kegarane ayo. Ayo semangat Mas, semangat Mas. Yo 200 ya. Wah. Nek 200 digandeng tangane. Oke. Siap. Kepiye iki? Ke sebentar Mas. Ayo. Sabar. Mas. Kegarane. Kegarane. Wong akrami. Ngapunten lho dereng tau nyanyi. Heeh. Digandeng ora nglampahi. Tutu. Bendo. Pripun-pripun. Titi, ayo. Aku kangen ciri khasmu. Niku kedang wonten niku. Heeh. 200 ya. Tutu bendo tutu. Rupa among ati pawit tane tane gantosan Mbak Silvi ya. Mbak ni, Mbak Nisa apa Mbak Lisa? Mbak Lisa. Lupa pisan. Allah. Kena pisan. Karsito. Karsito. Merapi. Nyen gampang luwe gampang we refleks atahiyatulillah assalam Mas Alpan ini iri ya? Aman nih oh. Nah, mau biar aku pun pripun biar no Mas Dakar aku pengen maju lo Mbak Nisa. Oh wah berarti kalah cepet nih kok kalah cepet asini. Ya serah apa-apa, sok meneh. Orang yang pengen ini malah galeh kok, tak kira. Galeh yang kaya lho, galeh hat-trek. Cuman kemblekan. Yen angel. Didani ini angel. Angel. Angel ta. Aja endro bol. Ati numbas arto. Yes. Boten. Nyuwun anu gongan berkahipun Mas Mantri. Apa ngendang monggo Mas. Ora ketang dile. Mas Mantri. Oh, enggak. Mugi tansah sehat.
berkah barokah. Aduh. Seperti dewe. Sep. Nah. Oke. Mboten masalah ya. Nek maskeran malah cantik. Samar ya. Kok di nanti Mbak lu nyauri bo. Sek pol lagi. Janget pol. Golek iseng kaya ngopo. Merinding lan. Yo. Susu saya. Rino wengi dadi hati.
deg-degan. Lah, dereng tau biasane mboten kepanggih. Saniki kepanggih alhamdulillah. Mbak Endah Laras kabaripun pripun? Mirip ya. Siap. Rino wengi. Prasojo alus pembudene kasar mati momong putra alus pembudene. Janji awal. 100. Oh iya. Kowe dadi kowe iki guru nampa 100 lho kowe. Lah 200 to sing siji ya Mbak Nisa ya. Lagi leres. Dadi wong iki kudu iso lesung jemblung. Apa we? Suruh imbal-imbalan. Nggih. Niki casting iki yo alhamdulillah. Buku iki rezekine Mas Da mboten lokan ning tambah kebak. Amin. Gusti Allah tansah berkahi. Amin. Wo dongane cah kekurangan ngene iki mandi lho lur. Monggo. Biyane sing ajeng kula dongake niki boten contonipun. Nggih. Jenengan gandeng lak tetep pengen kali kula lak sae niki nggih kula to niki. Ampun niki. Lalu polong giga ya pakai tangi. Matur sembah nuwun. Nggih. Sukses dolanan kowe. Nggih. Nggih ngoten nggih Mas. Matur nuwun. Sami-sami nggih. Kowe nek gelem nambah nembang siji meneh tak tambah 100 meneh. Mboten. Sing swantene sae-sae. Alah, iki apik. Lah iki apik. Wih, sambu alat. Ya masuk. Ayo Pak, karo Pak Leo. Lah kalian nih kemauan. Oh iya wes. Nggih, dadi. Ya sik rasih dong kok kowe. Yo lesu jemblung ki mau. Iya. Kowe iki ngopo? Matur nuwun. Udome kowe. Monggo Pak, wae iki sing diangkringan iki. Udal putih niku. Monggo, ya. Awas mungkin nek midak lemper. Lemperin nak kepidang kau sing duwe yung. Enggak kali sinten. Di pacet rian. Niki wonten Mbak Niken mboten? Wonten. Mbak Niken cobi nggih. Oke. Okay, ya. Niki kula nyawer kula namung selawe soale angkringan kula ulang tahun yang ke-25. Ulang ke mau malah maringi anu. Ayo ora apa-apa sate usus. Ceker. Monggo Mbak Niken. Monggo Mbak Niken. Monggo. Sepote dong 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 tong dong dong tong tak dong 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 dong. Kuwe. Nggih, Pak. Nggih, monggo. Menika Pak sinten? Pak Leo, Mbak. Wee. Pak Leo. Kompletipun Leo Saputra. Wih. Ten anu wonten. Oh, nggih. Leo menika singa. Ha iya. Ning ora galak, Mbak. Oh, mboten. Tenake. Singa iki lagune Jambu Alas. Sing ngriwek-riwek. Heeh, ayo Mas Kimpul. Ayo, ayo. Durepke sik cah. Mas Kimpul mati kendange. Kendange. Kemuyune tresnolan kasih sayangi arepati ku lakon dadi bojone sayange wis duwe bojo wes kadung tresno nalosa
melu duwe. Ayo yo. Landa semut turung rondo aja dikumut. Sumpah ning batin yen kula tinggal dikali tekate ati ora bakal luruh ganti menane dereng lho Pak, terus saya sitik-sitik nge sayangnya wewe bojo nanging aku wes kadung tengok nelongso rasane ngati nanging aku rakon melu duwe ora kroso nek rampung mau iki Mas. Lah lah dikira rampung. Suwun Pak Leo. Nggih. Wis sak majonan mau Pak. Matur nuwun. Ya. Yo Reng, tunjung yo Reng. Ayo, tunjung trate Bang. Ya. Mas Hani kon nyanyi. Engko bengi cek wayangan kok. Ya ya. Janeng, janeng taloko kate langit